bener. Agak males. Jangan campur aslinya masih beri ngomong. Ayo mangkat ya. Dipano ngapalne bagi enak ngapalne bagi. Iya. Tadi sama dhewe. Iki lho, apalne iki. Ndelok tekan mau ngangkat. Oh, NR65 kode nih deh. Batik standaran ini deh. Yang ini tuh NR 75 ini bedon nek. Beda banget iya terhadap batik lah. Apalne iki aku nek kira ya. Anggalnya neng. Ya NR kan kode terus. Teng lho. Masa teng. Penjajah apa? Kulino meneng. Wis ora usah didelok batik ini. Kode. Kok ora ketemu. Wis albumnya lapangane belum juga. Bejo kae. Bejo kae. Kawan kabeh tapi bojone rene. Tutu ya. Penak-penak main iki. Ora terus penak. Semua itu. Ya jalan. Kalau karo sing penak-penak ngono pinter dhewe. Nah, kesel diuncat tancine ono kae. Aku ora boleh molah kok. Mending itu. Ya. Weteng kulo tekok iki ora penak. Kenapa? Ngeren-ngeren. Ngeren-ngeren kok. Kayak kapok-kapok ae. Semuanya mambungi wae. Ngono, delokne botole kaya semalat iki. Campur-campur lho. Nek kulitku lho dingenek iki ra krasa. Mabuk bari ya. Alah. Aku belah ra mabuk. Giliran wis meh rampung kae garek sak cuwil. Alah lek pisan. Tambah momen iki ampun jeneng. Iya berarti lebih aja balik air. Ini paling enak Iya, ubah. Ora yo kowe mau rusak ya carane iki. Nah, ngomong nih Mas. Regane aku rasa ngojo ya. Delok HP-ne Andi pas musiknya mau mati ya. Nah, delok lho. Delok biasa ini tokan mau sampai ke dia. Delok ngene iki. Pose iki, pesanan. Yo, musiknya apa? Musiknya diorangnya piye? Apa sing ngono? Bapaknya mau WA Andi ini. Tapi Andi kan orang nyolong HP. HP ini kan gue musikan kan. Orang sengaja delok gue. Ana sing bocor nang. Rambutnya mau timbal ra. Ngampun aku Bang Ari. Ki kena cete kena bensin ra apa-apa ya? Sampai singgol. Kok merah leder kowe. Ya. Tak umbah jerone lho, reget tok jian. Ora, wis tak jajal lho. Oh iya ya. Sebenarnya baca. Ya iya. Ya mau baca. Alasan gowo aja. Ini no. Kene ra kanggo gawe. Yo wae lah arep teko ngono kuwi sak sore. Ya kan sore lho Pak. Ganggu acarane dulu piye. Gimana? Polisi dong ning pangkat kono. Ki bos-bosane blok
Ringnya kurang sitok. Ring anu. Ring jenenge ring tipis stainless kumpuli nang anu RPM. Alhamdulillah. Nah, coba nang kono iki lho. Pirang persen? Nah, puter-puter nih. Sip. Jal, puter nih. Puter. Terus. Puter. Oh. Emang. Live kok. Bisa aku tapi ngebune. Masa iya? Wes kek. Wes, kira kek. Ijane lek genep 100 lembar ini nek dibalik ndalene untuk nganu. Berhadiah asline. Ben tahu yo. Tahu ya, Men. Oh, kayak kurang loro. Oh iya. Heeh. Kertas kuwi. Heeh. Ning ngompone kuwi 100 biji lah tanpa mburi tok. Lah. Wah, cara Tapi ya. asli. Asli tapi. Tanpa serem asli. Awal gitu. Taruh dia semua mau kuwi. Omahe akeh. Tapi 100 yo oke lho, Bro. Lu diceceli, Mbok.
buri tok. 100 biji. Kalau guyu nyok masuk YouTube kok. Lah ngene kan pernah mau guyu aku ki kan. Ngomong Jawa. Bahasa Indonesia. Nyatune wong Jawa. Guyone Roni mang bahasa Indonesia. Kan gitu. Kali cowok cepet oleh mata. Cepet nih. Oh. Itu berak wis dadi. Kapan kok sih ngono berak wis dadi. Kok Bongkar mesin hanya 2 jam.